Pisungsung mangambar arum. Panglimbang 5 menit dina Senin Legi tanggal 14 April tahun 2020. Kapetik saka Injil Yohanes bab 12 ayat 1 tekan ayat 11. Gondo arum asring kanggo nggambarake sawijining kabecikan, kautaman utawa asil perjuangan kang nengsemake. Saderma conto, Lucia Francisca Susanti Haditono alias Susi Susanti banget gawe aruming bangsa lan negara Indonesia amarga asringe nggondhol juara dunia bulu tangkis. Semono uga karo Rudi Hartono, Cuncun, Christian Hadinata, Liliana Natsir lan sak pituruté. Pasaman suci dhewe uga migunakake dupa wangi mangambar jroning pangibadah marang Allah, umpamane wae rikala nganakake ibadah adorasi, puji astuti katur sakramen mau suci utawa salve. Waosan dina iki critakake tumindake Maria kang banget nengsemake. Kacaritakake dening Santo Yohanes Pangripta Injil menawa rikala Gusti Yesus lenggah kampir ing omahe Marta sak brayat 6 dina sadurunge Raya Paskah. Maria sing biyen dek Gusti Yesus kampir lungguh dekedhuku ing padha dalem Gusti midhangetake pangandika dalem, njupuk setengah kati lenga narwastu murni saka lemari simpenane kanggo njebati padha dalem. Sanalika gondo arum mangambar-ambar ngebaki ruangan kono. Dene bab pangajine lenga iki kapratelakake dening Yudas 300 dinar. Sawetara penafsir ngandhakake menawa dhuwit 300 dinar mono mujudake opah wong nyambut gawe suwene meh setahun. Menawa kacocokake karo pangaji dhuwit jaman saiki, saumpama wong nyambut gawe sedina antuk opah 100.000, mula 300 dinar kira-kira padha karo dhuwit gunggung 36 yuta rupiah. Dhuwit sing ora sethithik gunggunge. Manut panemuku, Maria bisa tuku lenga sing regane sakmono larange kuwi uga kanthi cara klumpuk-klumpuk dhuwit sithik mbokok sithik kanthi nyelengi. Maria nemokake marang sapa lenga banget ing pangaji mau kudu kapisungsungake katur Gusti Yesus. Maria misungsungake lenga narwastu minangka pratilan tresnane kang tulus katur Gusti. Maria misungsungake lenga narwastu minangka panyengkuyung mring karya kaselamatan dalem kang kudu kaliwati kanthi nandhang sangsara, sida lan wungu saka sida. Para tresna PLM kinasih saka tumindake Maria ing waosan dina iki bisa kadudut 3 perkara. Sepisan, pisungsung katur Gusti ora prayoga dientit-entit, jer kuwi mujudake pratelan tresna kawula marang sesembahan tinresnani. Semono uga kabecikan kanggo pepadha ora prayoga dientit-entit, jer ing pepadha kita bisa teket kita temokake Gusti kang rawuh ing kono. Kapindho, arum wangi ning narwastu nglambangake keikhlasan pisungsung enggo gawe bungah sacara pribadi uga bungahing pepadha. Pisungsung arema wangi bisa arupa guneman grapyak semanak sarta tumindak lan pamikiran becik. Pamartobat sejati uga wujud ngaromake asma dalem Gusti. Katelu, pangorbanan mono tan kinira ajine. Tumindake Maria nglambangake pangorbanan dalam Gusti Yesus kang tan kinira pangajine. Sawijining pitakonan panglimbang prayoga karesepake. Apa pisungsung ngambar arumku katur Gusti? Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus tansaya nyaketi dinten sangsara dalem, tansaya panjenengan tedhakaken kados pundi kawula kedah nyawisaken diri bila katresnan dalem. Mugi kawula tansaya tresna paduka lan sesami kanthi maujud ing tumindak nyata. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.